Cing. Ki kurir kebaikan. Tapi aku lagi jam. Weh, lo Dik, kowe siji. Tak tukokno. Apa? Mbok ya wis kadung kok. Bocah ki aneh. Aku mau mbek kongkon nek ngono. Wis kadung tuku kok. Mau guys, nek mbek kongkon dhewe yo kan bayar ki lah saloke. Wis to Cing Aku sing layatmu. Sapa sing mati? Ning getas. Mbak konco tas. Pak kanca 6. Berarti gak mergawe prei. Yo Lahir hati ini mrene. Aduh. Mbok lho kok kuat yang ngempet loro. Sopo? Aku ngono wis tak ora, aku ngono wis tak tukok kataflam. Sirahku ku ya darahku nak dik 180. Duh, kataflam lho nganu. Iki mang tak ombene obat SP mari ngene iki kok mbok matneh ngono. Tak tukok. Nek kataflami mari ora ngarah ngantek. Kataflame sirupane coklat lho aku yo. Kok katek sujud-sujudan. Ana sing ora jodoh kok. Yo, duitku ning kresek, Mbok. Korene bayar Cing. Wis sana di sana aku tak ngulon. Iya. Aku lali. Ndi duwike Hani Hani kok dikeki malah gak kena. Duwike Hani ndi arisan? Kon njaluk kowe. Aku dikeki. Kon njaluk kowe lha pe ditransfer sing kon jupuk dhuwit sapa? Lah Engko paling ke dijupuk. Engko tak jalukno Hani. aku nang pasare ngaku lan ora sirahku yo. Emang jere bidara ngene Mbak Nunu ku gak bidara lak mau mek tak kocok mbek kelor jenenge Siti. Anu iki bidarane ngene iki. Piro jangane Cing? 20. Jangane 5.000, 3.000, 13.000. Mbak menunya kok Apa masa manu? 10 mbek 3.000, 13 ben 18. Dadak mek metu tak kae dong kalau tak. Gak apa-apa sekali-kali. Sekali-kali yo, sekali-kali. Mah aku nek sesuk mbek nono. Ora wis. Wis ora kudu gak kudu nukokno kowe aku. Nah. Kok malah tambah lemu aku. Gak apa-apa. Aku mau mbak arisan tiba. untung aku buka 50. HP ya, ngono kuwi. Biasanya gak buka HP. Iya, aku ki PBA. Ya di kono sik kene lah kok tak kekno. Emah gak tidak aku dik 100 tok lho. Wis. Lah Asal-asal mangan aku aku duit beras kok 130. ndek iki kok ditukumut kae lah wis ndek ngenane lah kok ngamen ndek ini lah tak kekno. Wong sama. Cing. Kok kok tangan dibuka kok. Nah, bayar dhewe apa tak bayar ro? Bayar sik cing tak kei. Endi? Piye? Ayo duit. Wong aku ki nggo dhuwit piro ki pas sampe ngulon kok. Kok bulan? Iya, aku mesisan iki lho. Mesisan. Bocah kuwi model iki toles? Iya, Mu ya. tipat kates kuwi apa tak pemeng Kira kok. aku 500. 50. Ngulon aku pejablas langsung ngapung golek sarapan kok. Nek gimana sakno enek gek enek iki. Laren main. Cah iki asline ngene lho ya. Iya. Bayar arisan nek gak dielingo ora dibayar. Engko tapi nek dijaliki dhuwit ra di dhuwit. Mumet kowe. Nek dhuwike saiki keungane Enek iki duwe Naira. Enek iki. apa, Mbak? Urung tak pangan ngenteni jangan. Tapi tak kasih sithik Mang. Iya ben kok nganggo jangan menir ki lho. Kan aku bayar paket kalian. Bayar paket. Lah wong peseni gak ngomong. Engko aku susuk rong. Oh wis no. Apa? Engko kan kabeh 130. 30. Terus lagi arisanmu. Hani 5, Bos. Aku Lah, mau iya. taop sik, engko mundak kowe badhek mambu. Mari 5. Lah. Pokoke iki engko ngene Cing, aku ki ngene lho ya, Dik iki. Berarti engko sedina nek wis gak umat iki mari ngono lho ya. Dik iki kan wis gak umat ta ya. Entek awan. Ora usah mangan jajan. Mangan kates ke jere Pak Gaut ngene. Lipahi kon mangan kates sae kaya aku bendino gelem ora gelem mangan kates mosok ngono Pak aku. Mosok Pak Gugut man kates. Iya, mangan kates. Kan aku golek kates terus. Kan kuwi kan kates dikeki duwit leh kates buah. Menawa kates dhewe. Iya, kates dhewe sampe. Yo buah kates buah Cing. Terus diojeki Pak Prokan. Tapi aku ora mangan lagi tak pangan ndek bengi. Mesti bar magrib yo. Tapi loro kan. Gak. Tiga iki gak loro ki. Digoreng vino. Tahu ki yo wasin. Tak nyel-nyel tak jupuk tengah tok leh. Heeh. Barke aku dumuntal leh yo wong asin kan nyentok ning kene ilat. Terus aku terus mau mangan kates kuwi. Mbaknya kates. Iya. Kates lek gedang. Nek periksa Pak Bala mesti nek wong ora malah gak oleh mangan buah liyane. Iya, Dalam. sik. Oh, sik wong kene-kene sik. Engko kene sak aku ki umbah-umbahmu.
Kowe kok ora nek panas kok mbok. Walah. Aku nganu. Mesinku gak kena metu ketoke. Engko nek tak sesuk neh kan bandingi wis mbambah ya. Mbambah. Maksudnya gak iso metu piye? Banyune nyumpel. Lah Pak Gugut iso lah. Iso tapi wong iki lagi nek gak lagi sepur tak ngene. Engko tak jalukno wonge nek mulih tak kon jebukno. Tak tempeki langsung panas aku langsung. Aku nek lara untu, guys, yo gak ngombe obat adem sari. Bocah iki penak. Aku nek dadi kowe cing penak lara trimo Adem sari tenan tak kumur-kumur adem sari, tak kai hal in cream, tak kai balsam SP biasane aku semari iki enggak perlu bisa. Cuma tapi ya penak tapi iki lho Dek. Seseli puyer. Ora puyer-puyeran ora bolong kok. Untuk rene neh engko. Untuk apa? Arisan. Iya. Iki lho cing. Ya gimana sih itu? Mah, Gak apa-apa, cik kalau cik akeh gitu. oh ben kena awakmu kok dindi. Iya. Engko tak gode tuku HP karo Nan aku. Kowe yo jane entuk dhek tuku HP dijaluk Dila. Iya, tapi HP gak tuku sing biasa. Lah iya aku yo iso Maksudnya biasa, Cing. Apa jenenge sesuai kemampuan gak langsung kudu tuku ngene. Wah ngene jero ngono. Oke guys, Engko sik Cing. ya Allah, mau Sandra iki WA aku janjian 7:30 jam 8. Oh, ambek Sadra. Iya. Apa, Mbak? Nek ngombe kok iki diulokno ndak kaya dawet umpama dawet. Lho, jam 7:15 Iya. kurang Wes, antri ning. terima kasih ya. Iya. Jangane gowo. Tak gitik iki. Sepatan iki. Gung, iki lho jangane tak kokot gowo sik. Nang gowo sitok. Kamu tuku nek dari jangan. Nang kene kuwi lho, Mbak. Kardi. Oh, aku ngene wong awan kuwi enak jangan asem. Ijek kan. Mosok enak jangan asem. Wonge biasane lodeh. Gak Lodeh tok iki. sapa? Wong awan. Iya mau. Apa? Tidak kena HP ku ya. Alah HP bosok kok padha HP ku ki lho. Ora kena nggo foto nek ngidup sik Mau kena. aku ndek bengi iki anu. Wes kowe gawe sebelah. Kowe gak usah pamer bedokan ning aku. Dampot cah iki. Terus Pak Kuko dipengen nasi kebuli. Ini cepu. Wes kowe diam lambemu rasa. Pokoknya nganu mu, nasi padang apa ya? Aku mati bulimu, malah aku Cing kowe iki gak roh aku kuwi asine iki wis kesel, Bu. Aku wis pengen mengelilingi dunia. Aku wis sabar. pengen mergawe, aku wis pengen anu mangan sego sambel, tempe, tahu ngono kuwi wis enak. Kok sombong. Ini nganu cang. Ini kontaknya ndi? Mbak Lipah nyidam yo ben yo Cing, enek pake kok yo. Ya. Ora Cing. Kayak aku nyidam ya wis. Cing, anak Pak Gogo. atake umpama sok ben nek Bareng, kowe Mas. ngarep guri mbek aku Cing piye Cing. Umpama lho guys iki. Lah engko piye sing ngomong anakku sapa lak kowe ngomong anakmu dhewe. Ya wis anak Mbah Ngatemi. Alah banget temu kok ojo wis tuwek. Lah aku mbok lah nganu. Iso ngatusi. Anu di nyeluk baby sister. Bola kayak ya. Kayak wong sugih ya Cing. Makasih. Makasih yo. Lawangku tutup. Aku pe sarapan. Tak tutup lawang kuwi ngarep. Iya Ya wis ya. Aku pengen delok drakor. Astagfirullah. Kita pas sarapan nih. Udah kamu tadi. Emang jero. Lawang kok iya aku. Iya. Lawang kuwi aku pengen delok drakor Cing. Jarene aja mergawe mbok kongkon santai, Bu. Wis guys, ki mati tuku jangan Cing. Jangan menir kanggo aku, jangan lodeh kanggo Pak Rokan kok sore. Dan gorengan oke. Segone wis diano mae. Wis digawe. Lho Cing tak kon gawe iki lho. Iki akeh nek nang tuku akeh, guys. Ambil orang kemasan. Jangan menir tenang merusak menaku. Jangan lupa. Boleh enak betul. Ki. Tempe. Soker. Aku tak mangan tempeannya. Sakjane aku ini nek gak umat ini iki yo penak wis karek pemulihan dilalah mbek nyawan umat. Lah jengkeng. Bismillahirrahmanirrahim. Mbak. Gorengane jane gak olah.
Kon mangan apa? Sama rego. Regone rego lemes. Wis aku pe mbah sego guys. Mangan sego. Oke guys, wis bar iki mang aku. Dadine yo awakku nek penake niki guys. Wis nyapu aku mang. Nyapu mahuri alon-alon. Terus nyapu pawon. Terus isa-isa mang Vino ke isa-isa yo tak isa-isahi. Kibar kuwi terusan sarapan guys, jangan bening tak kon encing denane encing terus Mbak Mur dile encing kabeh tak titipi lah pergi terusan wis sarapan iki duduk sik engko nek wis rondok anu neh genti nyapu kene ngarep alhamdulillah. Intine iki siji guys, nek iso ngentut ae gak ngarah aku umat sing mare umat iki gak iso ngentut weteng rasane kok disuduk-suduk nek iso ngentut yo gak. Ya wis pemirsa, dongakno ndak sehat seger waras urung mari mbak lambung iki jarine suwe. Ya wis, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aku tak istirahat, pokok istirahat terus.